biasane anake blante sapi areke ayu pancene la lumayan ro aku pisan kok ngajak kenalan arek wedok takon sapa jeneng sampeyan tak wara aris arek ganteng sak kecamatan iki ono arek gak patek ganteng oleh joget kok sampai medenteng nek tak sawang mripatku yo menteleng jarene wong-wong tibake tau gendeng ya ampun kok gak isin apa kok gak duwe isin kon lho isin yo meneh gak nempur goblok kok iso gak nempur iku lho wong wis dilokno kaya wong gendeng kok gak isin sik ketawal-ketawil ae lah masih aku gendeng apa ya aku tok lah mek sapa maneh awakmu elok gendeng wis kok gendeng kok kancane kok tapi oh aku barang katut gendeng ya ya iya mosok gendeng ya gak aku tok sapa maneh ya panjake ya gendeng nah lah apa panjak sing nabuhi wis ora wong gendeng kok ditabuhi ayo kon ya apa gak panjat tok sapa maneh apa panitia tambah sampel panitia mbok lolo sampel gak dibayar nyonyor lah gak sampel lha apa nang gak wong gendeng iki lho oh iya ya ndang leren ndang leren lah rumangsamu aku iki joget ngene kok joget ngene iki gendeng mumpung adoma ta tae nek do oma apa esukan maratuwa maratuwa japlake aku joget ta tae ayo maratuwamu ya ro nek kon tau edan aja lho Imam maratuwa aja wong gak duwe rasa terima kasih kok iso lho selawe tahun iku aku sing ngingoni goblok ya bener kok wajibamu sih Det iya tapi ya mbok ya matur suwun sing tak gawe ngingoni perkara aku gendeng ngene iki goblok oh iya ya nah, aku gak gendeng gak tak ingoni iya main nang gone babatan kene jan hebat percaya ndelok sing nontok ya wis ketoke apike ngene sopan lungguh ya rukun kompak ancene wong babatan iki gak ana sing gak sopan kabeh sopan sapun karena apa panitiane juga delok gawan ganteng seragam kabeh seragam wis putus durung seragam ngenyek kono aget utang oh kak maksude iku putus jahitane kadang-kadang nek gopo kan ana sing gak kejahit oh iya sayek saeko proyo panitia tanpa membebani masyarakat bener cocok hebat oh ana panitia sing sambat nara ki 2 juta emang lho panitia ndi Dat ya pokok panitia ngelowo apa wis katute duwe 2 juta lah apa kok katut lah wong-wong tarikane gak cukup tak gawe noroki terus nek wis noroki gak anu ya apa dadak situk alasane aku meneh gak situk Tet kasih do nang ndi kasih do nang jelak ojlok kon nang jelak lapo nang jelak ngono iku lho ndelek sapi wedok iki ta apa ono sapi wedok nang ngene jelak iku jare sapa jagane anu korban jange dinu api-api sapi kono iko semok-semok ya yo gak sapi kok semok yo saya ikut gawe kono temen kan iya kok ancene yo liyane nggo kene yo gak ono tanggapan seragam serasi aku mah yo kepethuk polo kon mah kepethuk polo Tony mang kok polo Tony jane iya polo Tony ku kancaku plek tapi licik kok iso licik lho gawane gendaan iki ojlok panitia pancene hebat tapi panitia kene tak akoni masih nyanyi munggah nyawer api iya ono iya panitia kok kono-kono iku ono sing ngene ya apa duwe entek golek maneh bojo rewel golek maneh telek awani bojone rewel ndelek iku lawakmu lan
Paling deleke ya tuku dadi. Betul klambi tuku dadi. Lho, ya gak ngono aja. Pasangan hidup kok tuku dadi iku lho. Terutama mangan. Mangan. Mangan iku masalah ri. Jos. Aku tanggapan rene ping pira lho ndelok mangan tuh sampe komo-komo. Kaya emoh aku mangan. Lah lha apa lho panganan? Saking akeh menu. Iya, saking akeh panganan ya. Iya, sego jagung ngono. Sego jagung ono. Sego putih ono. Kon ro iwake. Iwak apa? Jemawer. Kok tak tunyo kono. Mujair iku. Hah? Mujair. Mujair. Iya. Sing tok del iku mang ya ono. Iwak apa? Iwak banteng. Iwak bandeng iwak apa? Oh sing ono sungute iku ah. Bandeng. Oh bandeng. Iya. Oh, bandeng iku lho. Sego pecel ono. Oh sego pecel. Nggo iringane mang sego pecel ya ono. Sego pecel. Heeh. Iringane. Ya iringane. Lah sebelah kiwa ku mang. Apa? Kae engko sego pecel ya ono. Gawe ngono kok sego pecel tok sih, Det. Panita wedok-wedok ayu-ayu. Ayu-ayu. Akas-akas. Akas-akas. Ya seragam. Panitia wedok seragam. Iya, aku Anak ya kepetu seragam. panitia wedok situ rondo iku mang. Ngono ta? Yutokah mang. Yuk toka bareng. Rondo ta? Iku rondo ya. Rondo tapi ya wis lawas kan sing ngingu. Ya rondo ya dadi panitia. Ya apa maneh wong ancene urip iku nek gelem nyantai ndonga sejahteraan triman contone kaya wong ngene. Kaya wong babatan kene iki. Ya iya, anjene wong kene iki seneng nanggap, tapi emoh katik gak urun. Oh, dadi urun Kabeh urun. Kabeh urun ya. Ya ana sing gak urun tapi nontok ngarep dhewe. Ngawur wis gak usah diomong ngono ya. Wah, maksude gak urun dhuwit yu. Urun rembug. Urun rembug. Ya urun gula kopi. Digawe ludruke sampai kelempoken ngombe kopi aku mang. Kopine enak to jare. Kok gak enak to? Apa? Kental. Pahit. Aku jaluk dhewe yo gene kopi sing pahit iya. Mbok oleh ku jaluk kebacut gak usah gula ngono. Iya bener kok gak ada gula ya pahit lah. Ade aku ngombe kopi kaya mangan Butra Wali. Cek tadet. Aku condol ya awakmu lho kok wibu angel golek-golek amu. Iku apane? Kon aku nang ndi ae? Le, kan iku gak ero ta? Gak ero. Aku iki tak jiah goblok. Lho, dadi awakmu iku tak jiak. Ya iya. Nek ana wong mati kon nglayat. Aku mesti nglayat. Lho, aku wingi lho nang omahmu to. Gak kepethuk awakmu berarti awakmu iku tak jiak. Ya tak jiah. Sing minggu kepungkur iku. Iya, ya tak jiah. Rek penggawe aku lah tak jiah. Sing Sunan ngarep iku. Iku ya tak jiah, dadi penggawe aku tak jiah iku saben dina aku kudu metuki wong mati, ndelek wong mati butuhe tak jiah. Lah umpamane gak ana wong mati ngono. Saumpama. Iya. Sak Indonesia lho. Indonesia iya. Kan wong mati. Ana wong mati blas. Supaya aku tak jiah. Gampang. Kok iso gampang? Mbokku tak pateni. Supaya tak jiah. Kalau patine mbokmu ta kon. Lho, masih tak pateni ya ketel apa? Wong iki lho wis lunas ke biyen. Oh, wis entek Ya perkara aku penggawean tak jiah. Oh, wis entek sewune diomong ngono iku. Ya gak ngono. Iya, aku masalah kepinteran pancen percaya nambah awak. Lho anjek lho gak. Masalah wawasan memang kon pandai pinter. Lho ya gak lho. Apa-apa anane. Lah ya Kediri kotane sudah dibukti lan nyatane. Ya jelas. Dat, kon tak takon nek kon anjene wong pinter. Iya. Kon oleh jawab opo ae. Ning kon aja jawab siji. Jawab. Kon aja jawab ora. Apa? Ora. Kale jawab ora. Oh ngono aku dadi. Nek kon nek jawab ora, tak denda 500.000 kon. Dadi. Temen lho ya. Iya. Iling-ilingen. Aja sampe jawab ora. Gak jawab ora kok. Gak jawab situ ae jawab liyane akeh ya kok ya. Siapa mau nikah? Kaya. Tet kundet. Kon lak kenal mbek Wak Polo sih. Ayo kenal. Wak Polo kan blackmu. Iya. Sik tak. Kon tak takoni kon mambengi jam 5 sore ana omahe. Ya mari magrib ya kate magrib lah. Ya kate magrib lah. Iya nang omahe. Nang omahe kan. Iya. Kon lawe ngerti Pak Polo iku mari tuku sepeda anyar, Nmax anyar, Grass mudun. Iya wis seru. Lah sak mungkure kon mule. Pak Polo iku kelangan sepedae. Berarti kon sing nyolong. Lah apa ora? Berarti kon sing nyolong. Ora. Lah. Bajingan kon. Kon sing nyolong. Ora. Ayo kon. Sik ta. Sing nyolong kon kan. Ora. Sik takon sing ta. Jangkrik arek iki rek.
takone sing genah. Mosok kurang jelas ya, Lho Tet. masalah lah kon gak karo-karo Rokok aku ngomong. Kon wingi lak nang omahe Pak Lurah. Iya. Magrib kate magrib kon dolen nang omahe Pak Lurah. Iya, Jan. Medhayo. Pak Lurah mbek Pak Polo kan tanggane. Iya. Kon kan medhayo nang Pak Polo kan. Iya kancaku. Lah Pak Polo iku mari tuku sepeda anyar Nmax Grass mudhun teko Wis dealer. seru aku lho disirami. Kon mungkur mule Pak Polo kelangan sepeda. Berarti kon sing nyolong. Lah lha apa ora? Kon sing nyolong. Ora. Sopo maneh sing nyolongne gak kon? Ora. Sing nyolong kon. Lah ini kon. Tak balekno kon nek gak iso jawab tak antemi lho. Balekno. Opo nggo mbabatan iki akeh kancaku lho. Iya, beres. Lah ini kon. Riz, awakmu lah kenal karo Pak Polo. Ya kenal sira koncone aja. Kanca plek. Lah pinggih mari Isa. Iya. Awakmu lah nang omahe Mendayo. Bener. Sak mungkure kon mule pedahe Pak Polo Nmax iku ilang. Ate sapa maneh sing joko nek gak awakmu? Kon ro dhewe kon. Kon ro dhewe nek aku sing nyolong. Ora. Ro kon nek aku sing nyolong. Kon kate dadi opo? Ro dhewe nek aku sing nyolong. Ora. Ro kon nek aku sing nyolong. Lucu ya. Arek iki kok Ora mono repoti sih. prak. Riz. Wingi awakmu Mendayo nang Pak Polo. Iya ya, Det. Nang Pak Polo mari isak. Mari sak Iya. esuk wonge nekano Nmax anyar werna maron. Bener. Awakmu mari Mendayo mungkur. Iya. Pedamu Pak Polo ilang. Tes sapa maneh sing nyolong nek gak awakmu? Kon ro dhewe ta. Ora. Ro kon nek aku sing nyolong. Ora. Kate dadi opo kon ngaran-ngarani aku, Ya. Dadi opo kon? Berarti kon ro dhewe. Ora. Lah iya lapo aku malu kok jawab ora iki lho. Riz, Takon maneh. wis ngene ae lho, Riz, tawurane mari, Riz. Lah nek kon prak-prok. Menemben iku masalah Riz kon kaya kepinteren wong suwe-suwe. Iya. Aku ngomong apa anakane kon kok dadakne moro prak-prok kae. Ngomong apa aku? Lah kon nggak masak, kok balesmu enak kon tau dhewe ya. Kok nyosor ya adake? Riz, Apa? aku rene wong ayu ngene temen, aku tak percaya. Tak kon sebabut dokor kon modal. Aku gak ngajar kok bengi iki kok. Gak Apa? ngajar aku. Apa iku? Aku bengi iki dadi bebek nih. Iya. Ya apa kabar? Kok bebek iku ya apa sih? Kok nyeluk Kok iso bebek. diceluk bebek iku lho. Ya apa? Ngene lho. Iki mang anak buahku, ngerti gak? Iya. Anak buahku kan nduk warung kan sepi. Iya. Tak kongkon keliling. Sik, anak buah sampean? Tak kongkon keliling. Terus? Mita, Iya, Mita. Risa iku arek telu tak kongkon keliling nang kampung-kampung. Lah apa dengan keliling? Ngerti yo. Saiki iki bapak-bapak iku butuh servis yang memuaskan. Oh. Dadi anak buahku tak kongkon keliling. Tak kongkon medayo nang omahe wong-wong situk-situk. Wong mau cek di servis. Loh, tak kongkon dodok, tak kongkon ngomong sing wedok. Oh. Tak kongkon nakoni. Bu, bojone butuh servis mboten. Tak kon ngono anak buahku saiki, nduk warung sepi e. Lho ya iya, ajene nek gak ngono, gak le duwe. Gak oleh dhuwit. Sampeyan ngerti wingan aneku? Risa? Risa nang gone omahe Pak Polo. Nang gone Pak Polo. Tak kongkon ngene. Dhek ngomong ngene, Pak anu Bu Polo, niku mboten butuh servis napa Pak Polo? Ngono ya. Iya. Ya terus marang ngono ngene. Apane sing diservis? Lho, servis napa mawon kula saged. Risa iku ngomong ngono. Pinter nyane. Bah jantep anak buahku Risa Iya, iku. tapi paling cocok sing diservis Pak Polo. Makane iku terus Pak Polo goleki anak buahku. Soale Pak Polo sing diservis iku busine. Lho, lah ya iku. Iki kari sing Nita mbek Mita iki gorong roh kabare piye dek iki nyervis nang ndi wis oleh pelanggan ta gak. Iki takongan metu kampung mlebu kampung. Oh. Iki jek enek beke awakmu gelem. Sik tak
Iki lho nyambut gawe apa sih? Dodol apa sih? Hei, Lali tak kok. awakmu lali sih. Lek aku iki meneng ya? Iya. Gremo dodol apem kempit. Dodol apa, Dan? Dodol apem kempit. Apem kempit. Kok niku masalah kan kok goblok sih. Apem kempit lho. Gremo dodol apem kempit. Iya. Kok niku ro tak gak sih? Karo. Lah Apa iku? apem kempit iku turai ngono. Tuhan. Lho, badai kok niku tuh. Kaya bikang iku jenenge turai. Iya. Aku saiki Kandhanono ta? Aku saiki ku dagang apem. Dagang apem. Jelas, pokoknya apem-apemku iku ya wis servisnya tak jamin. Bae awakmu boto, wis tak kei diskon. Kon gelem ta, Dan? Lho nek dhewe aman gelem lah. Wis murah Ris, murah. Mongso kanca dhewe. Ini kok kon gawe dosa ta? Hah? Kon gawe dosa ta, kon? Dosa iku apa? Wong tuwa to. Lah nek gak gelem iku ya apa malah gak payu ta apemku. Kuat ta, kon? Hah? Kuat ta, kon? Aku tuku ndoke banyak limo. Kok kaya apa iku? Lho tak gawe jamu, tuku jamu kentuki. Le, aja kentuki. Lah jamu apa? Beli kita. Hah? Beli kita. Pil kita kok. Pil kita belakang. Sing go radio-radio iku ta? Nek radio-radio iku wis umum. Hah? Beli kita. Apa? Beli kita. Sing teko Cina iku anyar. Apa? Liceng suwi. Lek, sik ta. Beli kita. Loh, aja pringisan. Masalah anak buahku iku lek nyarbis tak kongkon sing memuaskan sing sekirane wong iku iso embo, iso goleki, menggigit dan menjerit deh. Jamu teko Madura nyokotan. Kamu apa? Apa iku? Glintiran bako iku. Kari gelem apa gak? Yo, jelas, aman. Tak kei Sik, sik. diskon, Riz. Wis. Aku kebimbang Eh, ngono-ngono. biasa 150 wis tak rame wis rawe. Oh, arek goblok dikei panganan kenyil-kenyil ora doyan. Arek ganteng-ganteng kucluk. Kon iku wis gak payu rabi. Ditawani barang istimewa gak Lah gelem. ya kok goblok ya? Goblok. Ketara arek goblok wong dikei barang kenyil-kenyilan gratis. Biasane 150, 200. Lho, Lah. pokoke selawe aku mungsuh kanca dhewe ora masalah. Kurang akeh bae diskone. Temen. Arek kucluk gak ro barang akeh. Saiki ngene wis aja nyocot ae. Iya. Awakmu gelem apa gak? Iya, wis Iki biasa ae. Kari sing arek teko iku Dubai. Hah? Teko Dubai. Oh, sing teko Dubai. Iya. Lho. Areke lewencir putih. Temen. Oh, sing lincir putih ku. Iya, anyar wis tak jamin barang anyar. Sakjane aku seneng, Apa? tapi wedi. Wedi apa? Lah wae lincir kok tak garap puklek dadi gawe aku. Loh, tapi tak jamin. Sehat. Mona iku wis pokoke tak jamin pokoke top chair. Terus aku kate kek diskon. Diskon sing winginane kok jaluk lah wong kon ngobongno kasur ngono. Heh? Ora kok bayar dendane kok saiki njuk diskon. Iya, tak tinggal rokokan kedelengen aku nguasno iku mang lho. Lho, lah iya. Akong kempit. Lah iya. Sopo sing guyu? Rapem kempit kok guyu. Pokoke tak jamin Mona iku top marko top. Kamare lah ono selikur. Kamare ku enek selikur. Nomor piro kamare arek? Nomor 1 lho. Nomor 8. Hah? Nomor 8. Nomor 8. Nomor 8 wis tak ganti sprayine tak jamin wis Sering lho ya. srit Ngono nang wangi. ngono nang kalah mbek Yutoka enake. Ngawur. Dak gagi aku tak apa iki nawak-nawakno dagang aku. Ngono Ngono ah. lho. Cek Iya. gak sepi warung kuwi lha sepi iki aku yo rugi bayar Iya. PLN bayar ngene bayar iki ayo. Kakeane pelarisan. Larese kon nggon dhuwit ta gak? Lho, ya durung nyambut gawe. Engko nek mari broken home baru. Ngono. Iya beres-beres. Iku lho yo hati-hati. Yo. Yo. Ngene iki terus aku kate tak tawakno nang ndi anak buahku iki. Sampeyan gelem ta? Lho sampean boto apa? Boto kocor apa boto apem? Apem. Hah? Hah? Boto sing jemunuk. Loh,
Ya iku sing jek pra to. Ya Mas Jono ya. Ayo tak deso kowe Dik. Wanto. Aduh. Dia. Dik. Wis tuwek iso mlaku delosor-delosor mrono iku lho. Layumu kebanteren. Kebanteren kok nyosol lan Juanda iku. Ya timbangane tiba ndolek barang empuk. Mama. Apa Wanto? Awo ya awo. Awakmu paling golek sing iku ya. Hah? Sing rada lencir ngono ya. Aku ah? Iya. Aku geleno Pak De iki lho. Aku kate mbok jak nang ndi le. Enak Pak De. Goyangane dahsyat. Apa iku? Wah, satu kali goyang nyeprot. Apane sing nyepot iku? Hah? Iki sapa? Iki bakule. Aku bakule, Pak De. Bakul apa, Nduk? Bakul apem kempit. Heh? Bakul apem kempit. Santene ya apa, Rek? Santane tak jamin begitu tulcret. Wis balak-balik tak omongi. Apa? Iki nang babatan iki wis gak oleh nyambut gawe ngono. Lah lek gak oleh iki terus nyambut gawe apa? Wong aku ya nglamar nang pabrik ya ditolak, nglamar nang gone ndi kuwi nang pabrik di daerah Driarjo ya ditolak. Lah kon apa sing penak iku aku ya golek sing iku lah sing akeh. Aku iki dipercaya wong babatan. Terus? Cek gak sampe ana sing ngono-ngono. Kabeh wis percaya ambek aku. Oh kabeh percaya karo sampean. Percaya. Ning sampean cara kakek gratisan piye? Astagfirullahalazim. Dek, sampe nak suwe gak ngono Ade. Apa? Jek eling ah. Ana paling ya tayengen. Aku nek rupane wis lali aku. Rupane lali. Lali Nek rasane titik. Dek. Sampean iku aja nemen-nemen. Aku kareku kono aja ngono maneh nyambut gawe sing liyane. Kok sik ngono ae sih kon? Aku liyane iki mek sak model lho Pak De. Sak model tok. Gorong sing model-model liyane sampean nak gak sih Pak De. Kok sampean ngomong ngono sampean yo gelek ngincipi ya Pak De. Pak De kok sawangane. Gak gelem leren kon. Gak. Pancet ae. Ya pancet. Rene yo. Apa? Piye? Ana sing rada cekli ya. Duh, enak Pak Di kanggo sampean. Hah? Tapi sampean tak takoni ya. Apa? Sampean tak takoni. Busimu iku kok anu buntet apa ora? Sawangane nglimbruk. Iya, Tapi terus? nek wis ketok suwit-suwit ngono ya. Temenan. Iya. Wes pokoknya tak diskon sampean. Pokoke cekli. Pokoknya cekli, montok, Hah? body gitar. Ngene kok to? Spanyol, kita Spanyol. Pokoke sing kenek digawe gaya kirik nyincing ngono. Apa iku gerek nyengking? Gayae wong biyen. Iya. Oh, cicak merayap. Iya wis. Pokoke sing iso krembuk-krembuk ngono lho. Tak jamin Pak De. Ana ah. Ana Temenan. areke nduk kamar nomor 10. Nomor piro? Nomor 10. 10. 10 tak jamin pokoknya sampean meneh gak iso mulih langsung beras teko, duit teko, mie teko. Pasarane piro rek? Dek. Sampe di ngono iku meneh mule ku mati. Tenang ae. Apa, Dek? Aku wis sangu irek. Lho lah ya Pak De, Heh. saking enake sampean menesu, kari beras teko, mie teko, duit teko gratis. Ngono ah. Iya. Ya nek ngono ya embo, nek ngono ya an. Lah ya Ya wis. nomor 10. Nomor Pak De. piro? Nomor 10. 10. 10. Iya wis. Sik tak Dek, aku dorong Aku dorong. Kan yang njaluk. Aku iku Jaremu mau ngeterno Pak De-mu tok to. ngeterno Pak Deku lah ya kepingin Kok sih. pinenane utang kurang 10.000 kok bayar kok kaki maneh. Wingi tak bayar mbek pay letter ngono piye? Kok apa? Tak cicil. Sik, sapa iku? Sapa? Risa iku ngomong. Heeh. Jare, iku lho Bu sing lemu Bu. Polahe wis kakean tilah nyuwekno spray. Heeh. Gak tanggung jawab bayar kurang utang. Ngene. Sik. Timbang kon kok gak kuat bayar. Ewang ngono Pak Ji. Duh, Lho engko nek kakean pola gocek ono areke. Pak De sing garap aku nunggoki. Gocek ono. Gocek tok. Paling mari aku paling gak suwe-suwe paling kok gonen. Gentenan lho Pak De. Iya, loin iki lho, loin wong loro apa jenenge? Trisama. Ya. Hus.
Ngene Pak De, sampe sing anu aku sing nyuting. Ngono ah. Ya wis, ayo. Nomor piro mau? Nomor 10, Pak D. Kamar nomor Nomor 10. Dadi, ayo. Sik piroan? Wis ta lah gampang. Kon ndek piro wis kene? Aku ta. Ya. Kanjerono 2.000 ngono lho. Kan duwe belas e. Ya Utang. apa to? Kon winginane 10.000 rong kok kei saiki utang maneh. Aku seneng utang. Anu ae, COD ae, COD. Code. Kaya arek-arek saiki jar COD kok lho. Lah lek bayar mari ngondol marang bayare COD ku yang model piye? Sing penting lak bayar sih. Garapane wis mari kok kane Lah apa gak nek gak oleh tak buyarno lho, tak buyarno lho, tak buyarno lho. Ora Pak De, gak apa-apa wis. Oleh ya? Oleh timbangane. Iya. Ayo. Diskon ya. Iya diskon. 12. Iya. Wis gampang. Cekli temen areke. Cekli montok Seneng kaya aku. gitar Spanyol. Oke, ora tak jamin mantulita. Ayo. Iso apa Di? Iso sampean. Wis talah digas. Ora ono sik to, pemanasan to. Ngulang tangine sawi Pak De. Ah, kesuwe-suwe lak tangi dhewe ya. Nek gak tangi dicengkal. Iku wong tuwek karo tuweke. Kaya ngerti ae lho, ngecek ae. Sik, iki karya anak buahku sapa sing gurung payu yo. Nang mosok aku katene. Ya? Juragane. Oh, nek wayahe dhewe juragane. Sik, sapa yo karyan? Tia Gorong. Inem Gorong. Terus sapa yo? Sik, aku iki kate golek nang ndi? Mosok aku katene nang gone niki balung panggang tak tawakno tak pasang banner. Sapa yo? Pak Bayan. Aduh, ya. Ada apa? Nggak ada apa-apa. Lah terus sampean bengi-bengi rene lha apa to, Pak Bayan? Loh. Aku kan Bayan. Nggih. Niliki wong kampung. Terus Gane sing melek. Kok kon melek dhewe iki ada apa ini? alah Pak Bayan, mosok sampean niku gak ngerti. Jembek aku. Ala kacem. Sampean mosok gak ngerti sih Pak Bayan. Berarti apa? Loh, aku iki kan ya buka warung to, Pak Bayan. Warung remang-remang nduk isore wit randu kuwi lho. Kon iki buka warung? Iya. Ayo buka warung sing kodol ki apa? Loh, lah sampean ra ro ya, Pak. Sampean ra ro? Apa? Aku dodol apem kempit. Oh, apem kempit. Iya. Atunggale jajan kentuliku. Apa, Pak? Kon iki ya. Marung ya marunga, ya. Jam 12 kudu tutup. Jam 1 buka maneh. Lho, Lho lagi sing penting jam 12 tutup, jam 1 buka maneh. Ngoten sih. jam 12 kudu tutup sak teruse. Loh, lah sampean winginane ngekeki perjanjian ra ngono, wis kadung ditandatangani kok. Ngomongnya jam 12 kudu tutup. Nggih, aku ya penak ya gak apa-apa tak tandatangani tapi jam 1 buka maneh. Lho ya apa rek iki? Kacau. Nah piye to Pak Bayan? Ora oleh, dadi jam 12 tutup iku sak terus sampai jam 3 sampai jam 4 sampai jam 5 jam 6 jam 7 balu jam 8. Cocot ae gane ndeke. Kon Terus apa? Lah lek terus marung ngono jam tamuku iku Pak ya, tekone iku bengi-bengi ngenteni bojone padha turu. Lho, Ngono. Nah lek bojone ra turu wong lanang-lanang kuwi terus marung ngono ya apa? Kan ngenteni leren. kok sik. Apa, Pak? Berarti kon iki dodol ngerusak pager ayu kon. Lah apa pager kok dirusak? Kaya kecantol-cantol aku. Lah piye rek kok gak paham blas iki? Ya ora roh. Aku ki Bayan. Lho wis ora Pak lek sampeyan iku kan biyen bae. Hormatono. Hormat. Gerak. Wah, kacau iki. Kacau. Nang piye to, Pak? Masalah. Aku ki lho wedenono. Arek iki
Mulai ngentut anu. Sampeyan niku kok ya ngrepoti to Pak Bayan. Jare sampeyan niku kon ngormati wis dihormati, kon medeni diwedeni. Sik. Kon piye maneh? Aku Bayan. Kon dodol arek piro to kene? Arek selikur, Pak. Selikur. Arek selikur. Sakire aku takok. Ana sing ayu takok. Aja nyentak-nyentak to, Pak. Sama nek nyentak-nyentak malaikat tak tuweke lho, Pak. Biasa aja. Malep. Ana sing ayu takok. Enten, Pak. Heh? Enten. Ana sing ayu. Enten. Tapi aku ayu gak seneng Wis, ngene lho, Pak. Sampeyan timbangane bayar ya. Engko dhuwit sampean ganjaran ro bebayan lek kalong. Iya. Sampean kan timbangane dicelatu ya. Iya. Ambek aku wis tak gratisno. Lho kan aramu? Iya. Aramu? Iya. Lah saiki. Gelem apa ora? Heeh. Tapi sampean aja ngene, sampean gak bayar tapi sampean aja nutup warungku ya. Kak, wis. Aman. Gak bayar, aku gak nutup warungmu. Sampean lindungi teman. Tak lindungi. Cek ku nenek pihak keamanan. Ayan Taji. Pokoknya sampean orang terdepan lo ya. Orang terdepan. Ngono. Siapa yang bikin kesro? Bayan nota muda. Ngono ya, Pak. Iya. Ayo, Pak. Sampean teni, Nduk. Iku ya, Pak ya. Sampean teni, Nduk. Kamar sing mburi dhewe. Buri dewe. Mburi dhewe ya, Mah, Pak. cicek WC ya. Lho, Pak. Lah wong ajene ya wis kari kamare penuh lho, Pak. Heh? Kamare wis penuh. Lho, kowe penuh. Wis penuh dadi ku kamar sisa cara istilahnya wong lek kepingin embo-embo gratis ya tak delek kono. Lho kono iku. Iya. Lho, jajare WC. Iya. Ah, mbune basit ta. Lah sampean bayar apa gratis? Mrien piye? Ayo. Oh, enak gratis. Lah iku gak kalong. Lah ya mambu titik. Kok dan nyusul ya? Sosor ya, Pak. Dolane kono lho. Mburi dhewe, Pak. Mburi dhewe. Pokoknya sebelahe jedeng kuwi lho, Pak. Sampeyan siap-siap mari ki aku tak mlebu, Pak. Tenang, tenang, Pak. Wis tak ladeni, Pak. Sak njaluk sampean, njaluk model piye ta? Heh? Gak lah apa kurang. Ora sampean ta? Sampean ta? Lah sampean ku ngenyange pira lho? Ya? Gue pokoknya gak oleh. Warungmu jek buka, Nduk. Oh, nggih tak cek buka Bu Bayan. Enten apa nggih? Dodol apa awakmu, Nak? Kula napa? Dodol apa? Kula cuma dodol kopi. Kopi. Kula cuma dodol kopi. Nggih napa ngoten wedang-wedang ngedoli lari nem-nem ngoten niku damel cangkrukan Bu Bayan. Ki mang gak ono dayoh ta? Dayoh? Boten. Oke, no, catatan meneng. Bojoku lho gak rene ta. Lho, lah sampean iku sing duwe bojo kok goleki nang aku iku lho. Lah kita iku gendakane bojo sampean ta? Ketemu pirang perkara, golek ana nduk kono-kono. Napa sampean jodoh kene kok yo ngawur. Wong aku takon ndak ya dijawab sing apik nduk wong tuwek takon. Lho lah nggih Mas yo ngoten niku nggih mboten pokro ta Bu Bayan. Kok padakno aku iku dekemi Pak Bayan moro-moro nak kok rene nak kok Pak Bayan lah gitu aku iku wanita apa? Yo Mas yo. Aku iki gak nuduh apa-apa, mok takon tok. Pak Bayan ki mang gak menggok rene ta, Nak? Mboten. Teman. Loh, saestu mboten enten Pak Bayan malah lari lak niku wau sing enten niku. Kamu meneng ngotalah kok sedikit bekerja sama. Mboten enten Bu Bayan niku. Temen lho. Saestu. Aku takon api-apian. Lan apa to, Bu? Cara kaya Pak Bayan umpamane rene ya goleki apa wong kene ya gak dodol apa-apa dodol kopi kok nggih Bu nggih. Ya wis aku tak balik. Nggih mboten napa-napa sampean balik. Wong ancene Pak Bayan mboten mriki wong kene dodole kopi kok ora dodol apa-apa kok ya. Kan rene teman. Aduh, kenapa Abu? Keramku kumat. Wes. Maklum
belum, Nduk, wis tuwek. Tet. Kebeneran Jan, Mau mantep temen. Paliket kok lareke. Ditakoni wong gerang dijawab. Wong gerang takon dijawab. Arep apa kon keringetmu kok kaya ngono? Lah mari atus nduk buri kono se ya sama nak mari tak kongkon nguras jedhe. Mari ngejek iku malah langsung adus. Lah ya langsung adus. Oh, Ngecek apa? yo ngejek tanah sih. Lah iya, nandur apa kon? Lho nandur royot. Kok sampe nandur ayat lho? Kon ki gerang, kon ki tuwek. Ditakoni wong gerang ya dijawab. Katumen bae taji. Lho, gak tuman. Katumen bae taji. Masalah Tumen tak gak? suarane kaya bledek iku yo. Aku iki takon. Katumen bojoku. Bayan taji. Iya, Kula niki mboten semerap alias gak ero. gak ro. Gak ero. Yakin? Masalah kate yakin bareng. Teman. Aku mang macul ambek gejek. Kumus aku. Ya wis. Adane to bebayan iki kok ora ngandel. Wong ora enek Pak Bayan nduk kene kok. Si teman, gak ana teman. Mboten Ya enten. tak apa-apa. Loh. Tak. Deh, areke muring-muring. Areke muring-muring Marian. Masalah deh. Ping pindho deh. Kon ping pindho? Teromos aku. Aku ping pisan areke muring-muring. Lah apa deh? Apa Pak Dik? Tolahe jare tak enggeng loro. Loro deh. Iya. Aku mang iso deh. Lah wong tak doleki angel ale ndoleki kesuwen tak jopokno kipas angin. Lah, Tak jarno tak enggeng kipas angin. Begitu muni cuit, ya iku nggone. iku ati. Iya. Arek emang yo muring-muring deh. Lah apa? Sprayne katut mlebu. Kok iso gak? Makane aku kok seret deh. Hei, Jane ngomong apa sih bodohan? Loh. Ngomong apa? Bodohan simbukan iki lha apa jene? Kurang ajar mbek wong tuwek. hei. Bojone bayan. Iki cocok aku tak embo. Dek, kok lancang. Rumah samu apa aku? Barang anyar ya. Barang anyar kakekmu ngono. Bojone bayan. Jangan didengar. Jangan didengar, ini mulut memang tidak benar. Jangan didengar, dumtak. Delodok. Hei, bubayan toh. Ampun Bu Bayan. Aduh. Delodok. Kon la opo kok nang dekengan pusat iki lho. Jane anake sapa sih ku? Pulangane sapa? Iki bubayan toh. Lapo kok. Tangan. Tanganmu iku lho. Kon iku masalah. Iki. Iku ana kernet ucul. Enak yo. Enak. Enak. Kurang laden aku. Kurang olehku ngladeni nggo omah, Kon kok nggo warung kaya ngene, Kurang olehku ngladeni kon nggo omah, Kurang. Njaluk tak acat aja kok kene, Apa? Lah ni yat. Apa? Iku ya ngono. Apa? Apa ngono? Apa? Enak. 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 Enak ndi ambek aku? Alah enak kono. Kok iso? Oh bentukmu padha karo nggonku. Bos. Cangkemmu nek ngomong. Gege. Apa ki iki? Gege. Apa iku? Gege ngene kok. Gege. Apa? Lalamu. Lah apa? Aku ora kok. Kok iso? Mari gawe karo jago lho. Gege. Apa iku? Apa iku? Simpen. Iku lho Pak Bayan. Niki lho behane sinten? Kok Ya, sampe sapa? ya Allah, Ya, serbet-serbete. Iki kok bacot Sapa? serbete katut pisan. Insyaallah rek Pak Bayan lap-lap katut iki lho. Wendeng lagi. Jek kurang ae olehku ngladeni nggo omah. Kon sampe budal ngondol barang. Iki ngono gone ondolan. Endi? Iki Ngawur gone guri-gurian e. Lancang. Bres mawon, bres. Terus
Kon saiki ngene. Lapo? Wis, Lapo? saiki mulya ngene mbokmu. Lah lapo Aku ndek simpenan. Kon ndek simpenan. Beras 3 kilo. Kayak apa? Kayak apa? Bidang. Karep aku. Lho. Kok Ayo. iso ngomong beras 3 kilo ditang. Muni ya. Mulya. Aku boleh. Mulya ngene mbokmu. Aku boleh ame mbokku. Aku ndek purel saugel lho. Kon ndek purel hakel. Iya. Iki purelmu. Iki purelmu. Duduk. Lah kok iso? Ijen 6 kok. Jenam. Heeh. Nang ndi ambekku? Oh, 6 kono. Ambek aku nang ndi? Ah, awakmu dipangan codot kok. Cak. Hei, Mana? iki ya urut tuwak-tuwak melo ae. Iki ya barangmu ta iki? Napa? Iki. Nggih. Iki aku ya cocok nek iki ya. Pakde. Iki nyerongok iki lanang. Bare oleh, Mbok. Banci yo arep. Paling geragas itu Pak D. Kok ora boleh geragas e. Sing penting kenek ngono ae lho. Kenek ngono. Tut wis. Kene. Wis tuwek, iki ana contoh sing apik apa maneh kon ki pamong. Dadi contoh masyarakat. Aja angger budal ngondol, angger budal ngondol. Isin aku. Lho, aku mah awet muda. Rungokno. Kacau. Rungokno ngono iku wis tuwek kok sok kakean pola kaya aku ngene lho, meneng. Apa? Ngene lho. Apa? Ya. Meneh tak sangoni. Ya. 4 juta. Mulya ngene mbokmu. Ya. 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 Mulya. Mulih aku. Heeh. Saiki. Mulya. Saiki. Iya. Ya tak mulih. Nang iso bubayan, nang iso. Aku gak iso nangis e. Lho. Lho, nek gak nangis. Loro. Sampean kate mulai Bu Bayan. Ayo. Ayo. Bojone Bayan kate kok gaduh. Rek, ngomong Bayan gak doyan. Nang ngene. Lah apa sih, Pak? Kon iki tuwek. Waton nom. Iki tuwek. Padha karo aku. Tuwek yo. Oh, gelak di tangane. Wong kaya aku ki lho halim iki mengapen-apen. Apen-apen? Apen-apen ki aku. Tak pikir temen. Ayo. Sing kok ngono. Ngono sapa? Iya. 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 Metu. Boclok atake. Lambemu tadi Bayan kok uraan ngono. Uraan piye Bayan temen uraan. Bayan kok nyontone masyarakate nyontone bener nyontone elek kon niku. Ngene iki contoh sing elek aja digawe, contoh sing apik cek digawe karo masyarakat babatan kene kabeh. Lho contoh ya nek sing elek nek sing apik. Kok apik terus sapa sing nggawa? Elek terus sapa sing nggawa? Lah gak cakep. Kok tak dupak lambemu kono. Kono ku dadi apa? Hansip. Dadi apa? Bengi iki lho Druk Budi Wijaya main nang kene Bapak. babatan. Sadarno dhisik. Sadar apa? Ora gendho kok disadar. Gendho kok disadar. Dorong. CJ Extra iku Ji. Awakmu. Iki awatan ki apa lho? Iki lho benakno. Ati, gan badok kan cak piring kedusel-usel. Ngene ya. Kok iso gawe BH barang. Ngene lho ya. Iya. Kon iki denom. Ayo wis. Goblok. Anjene koclok. Ah, bengi iki lho Druk Budi Wijaya main. Main nang gone desa Mbabatan. Iya, Cak. Digaweno lakon apik karo bapak sutradara. Lakone apa, Cak? Lah, Lakone apik iki temenan. Rame sampai esuk. apa? Judule Labuh Trisno. Oh, Labu Trisno. Labuh Trisno lakone bengi iki. Ayo njaluk idi pangestu marang dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.